Direwangi pilek jarene wong tua jaman biyen ki to, nek pilek ki kurangi iki bener to. Rungono. Nggih. Rambutmu disemirne iki. Urung, lek nyemir sesuk sasi ngarep yo. Ben ketok ono adik jane. Tambah menyala tuh Nyala. Yo ngono. Yang ngisor disemirne Wan. Endi? Ngisor. Sing ngisor ki tak cukur lho, aku wegah ngingung-ngingung. Nek pas kena resleting ngono mak gret ngono ora malah piye sisa. Pedas. Awakmu kita awake gedhi, dhuwur lemu. Kok ra kowe sisa nek ditekoni karo pacarmu mbok duwe bojo, Mas, ben nom-nomanmu kepiye ngono kowe ra nyeni blas kowe. Nah, oh, aku dadi wong lanang, aku dadi lanang aku anak metok. Ora aku ngenteni pean kok. Ora. Ngenteni itu lah, hari itu lah dinteni. Kayak ngenteni aku engko ora kowe sak kisut manukmu. Tak anteni. Gedhi pisan. Manuk iki ra gedhi iki. Manuk iki. Hore. Bung, iki lho sapa? Wis tak waca Mas sapa kuwi mau? Mengko tak wehi jurus bangau. Bangau. Jurus bangau ki apa? Aku iso nyepit-nyepit ngono ora luwih penak. Bangau ki monggo dangak-dangak, bangone dangak-dangak. Ngono ora iso dicepit. Bangone piye? Drongop. Bangone drongop. Oh, guyu. Kene bangone sing dangak-dangak. Nek iki live yo. Anakmu ndelok ora izin bayane. Ya aku izin, anakku oke. Masalah piye ora oke. Kecuali nek aku ki nang kene ora cocok karo kenyataan, karo kiriman. Aku malu. Oh, kiriman cocok, apa ya diminta dituruti. Nyantai. Bos. Ngono lho, Bos. Jadi diusahakan di media sosial iki bah luwe. Sing penting kenyataannya ada. Iya, lek peanmu le jaluk piro pean? 2 jam tak turuti 2 jam ngene ya. Wis tau malah kowe sing tak obati ngene bongko kowe. Tenan aku to iki cerita umpama ya enek ya wong ki nek nang media sosial ki ngono kae lho, apa jenenge? Ono kalau apa sok koyo iya tapi ra sesuai dengan kenyataan ki akeh. Nah, tuh kenyataane merasa perlu dibuktikan ngono. Oh, pengen ngetes yo wis tak. Ya ngono. Tantene tekamu. Aku nek ditekoni tuh utang duwite, rantai duit. Tapi nek kowe arep adol omah sak tanahmu, insyaallah tak bayar lunas. Ora enggak jadi ngono. Piye? Yang penting suwi. Aku nek ijlik suwi-suwi nek bekakase rusak. Ora kira rusak. Nek ora ngono kuwi, aku lek yo ngombe jamu kendulinu ki wis suwi to. Suwi ra tau dinggo. Mas sekali dinggo diget-get ning ngono ora rusak. Nek jamu kula iki hari kencing kuda. Ono pelore kuwi, pelor ki apa? Pelor apa ta bola? Pelor kuwi mentul-mentul yo. Undi-undi cilik-cilik. Aku wis baca. Alah yo biasa wong keren ki ngene iki nek wong keren ngene iki oke sing niru biasa. Nah. Mau orang gubris rasa gubris. Pen mulai kapan, Mak? Pen mulai kapan? Ya, ayo. Tapi aku gak duwe. Kowe maratul mulia tak kok ke expander ngono aku langsung mulai. Ada, aku tapi ngomong ngono. Tapi aku ora duwe expander lho.
Ayo usaha cari ini cinta. Aku ngomong karo mak emak ngomong kalau tak gawake mantu pinter nyambut gawe, sregep, gemati Berarti no. kowe- Sawae didol wae mak nggo tuku es standar ngomong. Oh, dengkulmu turu nang ndi keluargaku. Oh, Alah kowe iki dibuang saka kakang, kok gawe kakak dhewe nang kelurahan kula ndamel kakak dhewe kula mau dicoret ngono. Tak bingung. iku lho, tak tukokno pajirin nih, pajirin. Pajiru. Pacirin, apa iki pacirin ki apa? Pajiru. Pajiru. Aku paciru malah jogo jero. Iya, iku tergigi yo. Iya. Aku pikir Aku duwe mobil. nang cilik iki. Roda loro cuma warna hijau. Loro. Iya. Medeni warna ijo. Salam. Tak omongin nek wong ijrek yo. Masuk kan aku lab. Ah, terberkekat ono sing ngomong ke wah manuk kurang tuwa, manuk endek. Aku ate kon awakmu dul. Nek manuk endek ki piye? Ya diteka-tekane teketen. Wis cawik durung. Ora tak cewek ya Allah ra dicewek ya ora mambu pesen kok tuh. Dadak cawik barang. Rasa cawik. Biasane piye? He, nek manuk cilik iki kepiye? Elusen gede mengko. Manuk meler wis. Oh, gede. Elusen temu-temu gede. Ala wong dilus dieler-eler ngono ya tetep cilik kowe. Ora elus kare. Mesuk Beli gawe lho. ora mesuk ki anakku lab sik nonton akeh to. Tekon, "Tul manuk cilik iki piye no?" Wah, aku bingung tuh manuk cilik iki sik kepiye iki. Ngono aku tekon. Apa ana manuk gede barang enek apa? Ono. Gedene sepiro? Ojo nang kene kok. Ojo nang kene, ojo nang kene. Alah, wong gone Mas Jawa kirane sing gedhe, kabeh cilik-cilik mungkret-mungkret ngono nggo Mas Jawa ki. Nggon Mas Jawa ki sing gedhe me ngomongi. Apa ra? Anak pengen piro sih? Loro ah. Anakku wis gedhe, wis lulus sekolah. Oh, karo anake ae, lanang ya. Anakku lanang-lanang, barep Wah, ngape. lagi. Delok anake wis lanang Joko gede-gede mbokne koyo ngene iki dijal. Jan menyalane. Iya. Nek metu ngene, kowe kira kaya mamiku lho, lha kaya mbahku. Masuk, aku ngomong karo kakak ngopo. So nek ibu pulang cuti toko aja nyeluk bu, ngono lha nyeluk apa kok mbak. Ben ketok 6 nek oke Mbak. ready. Nanti teh. Rondo teles iku Mas e. Sopo sing nelesi aku ki? Aku ki blas rong tau dilatih sapa-sapa kok teles. Iki jebu to. Kok teles. Gak Iya, tahu bener, malu Bang. sama anaknya, lebih malu kamu nggak bertanggung jawab. Nggak tapi tak omongi, kowe nek ngujat aku ki malah kesel ambemu. Mending kowe iki taping ae sing mending-mending kene. Aku kok ngujat ki mah ngakak, ngerti? Iya, Pak. Sampean Malaysia yo. Nang kono jam piro? Kene Tulis jam pi. Sak jam. iki jam 9 3 menit. Oh. Ya Oh iya, waktu sak jam. waktu nek ijrek aja yah mene ijrek ra dadi. Ah, Kan kesusu tanggane rudut nek jam semene ijrek ra satu jam saja. 1 jam saja kurang 2 jam, 3 jam. Ora tak omongi, kowe iki nek ijrek aja jam yah mene iki ra dadi. Mergane ngopo kan kesusu, semelang nek konangan tanggane sik rudut turu-turu. Nah, mulakno kepada pasangan-pasangan yang sedang ijrik, jangan jam segini, nanti kamu tidak jadi itu. Kesoto. Iyalah, Mbak.
Piye. Yo wis tanteni wis tenan ah. Tak tunggu balimu ngono kae. Lagune. Yo ora men tanteni jere nang Surabaya. Oleh mulai. Dinteni aja lali nggo gerobak. Coba arep Aku jan buka angkringan. pilek iki jan mani-mani piye to? Nisor pilek yo kan? Ora. Aku nggo sing ngisor mbok kira aku sapi meler ngisor. Ora meler babar blas. Mbok tuh akiblas rambanyu. Tenang bae. Mumpuni awakmu iku Ora nih. utuh. Mumpuni ya. Anu. Apa ya? Apa dhisik jalan apa? Kurang Mbak, tahu. aja dinteni Mas bakal bekas Nepal Iso yo. Ya duit mana ya? Aku sak beler-beler kuning ngene apa jadian wong kaya ngono kuwi. Something bae.